Renungan padinan klaseswananogiri jemuah Wage Rolikur Januari Rongewu Selikur diandrake dinning Pendita Dian Sunup Praosa saka GKC M Batuetno gojekan mu jahat pitulungan lan karosan kita iku pinangkanne awit sawah berkah saka guststilah kang niahake langit lan bumi Mula sirahmat lanten terem Rayuskalah rumah kita Twin Gusti Yesus Kristus nunggilla ana ing urip kita kabeh Amin wacan dijupuk saka Surat Rasul Petrus kang kapind bab telu ayat kang kaping telu loro Petrus bab telu ayat telu Kang manggene panganikan Gusti Kang luwih dhisik kudu kok sumuh yaiku menawa besuk ing dina-dina pekasan, bakal ana juru-juru pamoyo kang jumedhul memoyoi yaiku wong kang lakune padha nuruti hawa nepsune mangko no pangandikane Gusti rayu kang padha mirengake lan ngatekake pinuji semua dalam Gusti Allah langgeng salaminyo amin dino iki akeh wong kang gegojekan nyawang jagat uga kelakone kahanan sak kiwa tengen pancen menawa kahanan saya susah akeh wong kang nyubung libur awake nganggo gegojekan ning imane gegojekan dino-dino iki wis ora lucu dudu wujud panglipur maneh ananging malah Date akeh wulangan saya mblasar lan mencong. Ana oh no, kang tegel nggunakake gegojegan bab vaksin Covid-19 supaya wong pegah nampa vaksin. Ana oh no, kang gojekane bab kahanan bilai lan bencana alam. Gojekan bab kahananing liyan kang dianggap asor tumrap wong-wong kang down syndrome. disabilitas lan sak panunggalane Mula ka gojekan kang ora mutu Wacan dina iki ngandharake bab panggonane Rasul Petrus weling marang umat supaya ngati hati marang juru pamoyo Wong gampangke bab urip awit wis kebacut wegah ribet marang peranatan Saya tuwa kahananing jagat tubuh lan grembakane para juru pamoyo saya akeh. Mula bab kang kaya mangkone iku kudu dilawan lan dirampungi lakune. Kang ditindakake para juru pamoyo iku nggokake bab kang bener dadi ora perlu dilakoni. Mula kudu diadepi kanthi serius supaya orang rusak ulangane umat. mati urepi kono astani Gusti. Rapopo ngibadah, rasa nganggu protokol kesehatan. Sing penting beriman teguh. Kuwi salah siji contoh, bab kang ditindakake juru pamoyo ana ing kahanan pandemi. Tembung kang waton jeplak tanpa ngitung kahanan kang penting dilakoni dino-dino iki. Mula suasana pandemi kang jalari kabar-kabar liwat media sosial sayeng rembaka kudu diadhepi kebak pengati-ati. Ojo gojek sangsaya gojekan tumrap babab -bab kang wigati ing urip. Gojekane entuk Neng kang mulang lan nglipur. Aja gojekan kang jalari awake dhewe salah paham tumrap urip kang bener. Amin. Moro padha kadungakno. Padha nyenyuwuna marang Gusti supaya tegen lan sembodo ngadepi kahanan pandemi iki. Sinambi Sinau nyaring kabar kang bener. Nyuwun supaya sembodo Ngelawan kabar gocekan kang ngrusak sikap bener. tumrap urip. Amin. Mugi Gusti paring berkah.